Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono lho. Oh, perkarane renek sing jeruduk. Isik-isik jaman-jamane sak nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe-suwe meteng piye lek kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Lek kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tumbas sih lho? Aku masuk pengene kaya apa ya moh tumbas. Tapi nek diwehi yo gelem. Jam-jamane kowe sak gelem nyeruduk lho, Cok. Wis rumah saku kok gagak jaran men kowe iki. Kapan wi aku lho ora tau tumbas. Kowe nyapa ngurusi wong kabeh urane iki. Pengen ngeruh. Kok ben ngono lho. Kok iso rumah saku wae sing gawe kok iso. Ya sapa ngerti aku dikon gawe. Ini parahnya.